back to my YouTube channel Queen Sanem Ratu Icilik, pejabat Iciliknya dari Hongkong, guys. Dari Blitar, deng, ora dari Hongkong. Saya bukan keturunan orang Cina, ya. Saya bersama Ibu Pipa. Bu Pipa ini ratu iciliknya dari Blitar sebagian kulon. Dia suka ngicilik juga, senang dikokop. Nang 1 2 3 cari minyak jembut. Jajal beb enek lusidora. Kita kadung gawe jas lah kok rangsele penuhe pakel karo lombok. Lagi enek eli beb. Wes itu. Enggak tahu dan tempe. Minyak sing botolan ngono kuwi jajal. Kayak aku duwe minyak to ngene iki ya kok kene botole blenduk ya ndas pelit tak gawe usul-usul. Ya ora lah tak kuceke kenceng. Lho iki enek nganu make up, tapi ora enek ya sing lucido lho. Enggak enek. Hand body web. Hair repair conditioner. Iki sampo. Ini minyak jarang. Hand body delok hand body burimu ada enggak? Aku minyak apa, Bu? Minyak. Wah, jauh minyak nong-nong kuwi. Iki body scrub. Body scrub. Pantene hair shake. Hair shake di kapak nih. Repair oil mousse. Chuyên quay cái chị Hằng cái này cả phát thực không hay ship của cái xoay đó trong đó xem thể em là giấy tại ra ngoài xã sai đấy là dạo xem thì cháu gì cũng sẽ đi ra With fruity blossom body moist. Aku pengen tuku body oil loh beb. Kita ini wong wedok mencari-cari yang enggak ada. Ndi? Mete. Tapi golek ngono kuwi sing palet. Cetak golek di sana. A few moments later. Kita baru tuku-tuku peralatan ngeplok. Peralatan golek duit itu harus dibandani. Peralatan gue cangkemnya ye ikut-ikutannya sekarangnya ye. gara-gara yemu lo kancane melu nganu. Kenapa kamu ketularannya? Iki mergo nganu. Lho celanane kebanjiran ya. Cah kuwi mau tas kebanjiran nih. Celanane kebanjiran tapi gawuke enggak tahu nek sing banjiri. Gawuke garing, kita berdua. Hidup saya sudah terlalu menderita toh. Bahasane ki ora kecewa. Sudah terlalu ye kecewa ye. Yo iki butake kaya ndaspel. Salah nglusuk pura ya. Aduh. Wi tengah digambari street karo pulpen irengno wis. Oh to. Kowe masih kelingan. Endi? Kerja ya? Sing iki sing wireng nemen iki Kerja. Sing sebelah iki Sing rada melek titik kulite kuwi juragane. Duh ditawah. Api-api jek iki ya. Aku kok pasti
Ini KFC-nya, tapi kita sudah kenyang. Enak iki panganan apa iki anyar, Beb. Iki loh. Rupane nganu. Honey masak fried chicken. Iki Mas Tete lah iki, Mas Tete. Iki lho KFC-ne anyar. KPC. Engko sore-soreannya lek pengennya, kalau nggak pengen ya nggak apa-apa. Yuk anakmu. Nang mau nggo kirek. Nih. Iya, babune ndo dibareng gendho karo jare. Tapi modelnya wong kene kuwadok kabeh. Oh. Tidak brojol kok. Maine. Main apa? Memainkan hatimu aku mau. Oh, bisa ini bukan permainan. Ini ati iki, duduk besi iki. Ati yo. Ati yo ati, besi yo besi. Iki ati aja nggih mainan. Sekali mau nggih mainan tak wales sak dawan-dawane dalan uripmu. Ora kena jalur dukun, jalur dukun. Kurang kejem piye? Kejem lah. Lho klambine. Klambine apa? Modele bocah iki. Sail. Anu yo. Sail. Ngil ngono. Merengil. Tuku apa? Lek sir tuku barang-barang murah nang Lungfung. Lungfung ku pojokan kan tempat tabrakan. Tuku barang-barang murah. Aku ngene iki mau janang mall iki lho, mek badhe nglirak-lirik tok karo ngenes. Yo ngenes. Hah? Panganan apa? Sushi do. Loh, Lungfung kae koyo nang pojokan kene kok silang, Beb. Kudu ya. Salah ya. Iki wis sing iki anyar iki 12. Dable 12 dable. Oh. Dongki dong. Jalan. Kita nyebrang jalan atau pakai jembatan. Andai kan hatiku ada jembatannya seperti ini, aku akan sangat mudah untuk menuju ke hatinya. Sayangnya tidak ada. Bahkan koneksi sinyal saya aja ke dia buruk. Ojo iki Mas dispenser sepi no. Iki ngono larang, Beb. Untung ya larang. Ya ngono dhisikne.